Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratul Mukarramin, para alim ulama, para bapak kiai, bunyai, bapak haji, bu haji ingkang tansah kawula mulyakaken, sedaya pengurus takmir Masjid An-Nur ugi ingkang kawula mulyakaken, wabil khusus panjenenganipun Bapak Haji Sundari, Bapak Haji Sofi, sedaya para kiai-kiai ingkang boten kawula sebataken, nami-naminipun ingkang boten ngirangi pakhormatan kula dhateng panjenengan sedaya. Para hadirin hadirat jamaah Masjid An-Nur ugi ingkang kawula mulyakaken, lan mugi-mugi wonten kesempatan dalu menika kula panjenengan dipun mulyakaken dening Allah taala. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ila khabrati Nabi Khadir Abul Abbas Baliya bin Malkan wa ila khabrati Sultanil Awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani wa Syekhi Bahauddin An-Naqsyabandi wa Syekhi Abil Qasim Junaidil Baghdadi wa jami'i awliyaillah wa jami'i masyayikhina wa masyayikhikum nafa'anallahu bi'ulumihim syai'ul lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. ثم إلى أرواح جميع أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وخصوصا إلى أرواح khususipun dumateng sedaya sederek-sederek kula saha panjenengan ingkang sampun wangsul dhateng alam kubur, khususipun malih dhateng tiyang sepuh kalih kula saha panjenengan Mbah Kakung Mbah Putri, suami utawi istri utawi putra putri saha dumateng sedaya jamaah masjid menika ingkang sampun wangsul dhateng alam kubur, mugi-mugi kalih Allah dipun ngapunten sedaya dosa lan klepatanipun, dipun tampi sedaya amal kesaenanipun wonten alam kubur pikantuk rahmatipun Allah taala. Syai'ul lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan mugi-mugi kagem tiyang ingkang makofaken setinipun tanahipun damel masjid menika saha tiyang-tiyang ingkang sampun jariyah dhateng masjid menika, mugi-mugi ya dados amal hasanah amal sae dipun tampi dening Allah taala. Lan mugi-mugi kula saha panjenengan lan keluarga kula saha panjenengan saha masyarakat lingkungan masjid menika mugi tansah pinaringan kewarasan kesehatan, dipun paringi rezeki ingkang halal, ingkang kathah lan barokah, dipun paringi putra putri ingkang sholih lan sholihah, kita sedaya saged nindakaken ibadah kanthi istiqomah lan mugi-mugi pinaringan husnul khotimah. Lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim
غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. معاشر الحاضرين wal hadirat rahimakumullah. Semoga nglajengaken ngaos kitab Syama'il Muhammadiyah nomoripun 56. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis ingkang nomor 52. Haddatsana Qutaibah bin Sa'id. Imam Tirmizi dipun criosi saking Qutaibah bin Sa'id. Qutaibah bin Sa'id saking Bisr bin Al-Mufaddal. Bisir saking Abdullah bin Utsman bin Husaim saking Sa'id bin Jubair saking Ibnu Abbas. Ibnu Abbas dawuh qala Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh alaikum bil bayadi minas siyab. Netepono utawa ngajeka gawe sandangan sing sandangan nek saged warnane putih. Jadi Kanjeng Nabi dawuh kula panjenengan sebaiknya hendaknya menggunakan sandangan sing warnane putih. Apike putih, Pak. Saya niku petak. Mula Kanjeng Nabi niku rasukane kebanyakan petak. Petak niki napa, Bu? Putih. Lah panjenengan putih napa mboten? Ora. Putih jane apike niku putih. Terus liyal basha ahya hukum. Nek panjenengan kula panjenengan didhawuhi Kanjeng Nabi sebaiknya nalikane gesang urip nek donya niku kon sering gawe sandangan warnane putih. Wa kafinu fiha mautakum. Kanjeng Nabi dawuh tiang-tiang nek sedo yo kain kafane warnane putih. Ngaten kain kafane cara kene apa? Mori ne warnane putih niku anjuran saking Kanjeng Nabi. Lah umpamane ora putih napa pareng? Umpamane tiyang sedo dimoreni batik utawa jarik ngono. Pareng napa mboten, Bu? Kok meneng kabeh iki. Oleh pareng mawon asalkan nutupi mayit. Asalkan nutupi mayit walaupun jarik ngono ora apa-apa, eneke ya jarik. Eneke centing ya centing. Paribasan entene tiyang ora enek jarik, ora enek centing, eneke androk. Apa ya androk iki? Apa lho, Pak? Kok langsung muni androk aku iki. Tiang setri lho enek bahasane androk ngono to ya. Apa Bu androk nek kene iki? Wis pokoke kuwi lah kena nutupi. Kuwi ideale ancene putih, ora enek putih pokoke angger kena nutupi mayit. Iku wajib. Ngeten nggih? Tapi apike sayene warnane putih. Fa innaha min khiyari siyabikum. Kanjeng Nabi dawuh sak temene sandangan putih kuwi ngono pilihanku. Jadi pilihan kuwi pilihane Kanjeng Nabi, senengane Kanjeng Nabi kuwi rasukan warnane putih. Nah ibu-ibu warna apa, Bu? Warna-warni. Warna-warni, ora apa-apa. Dadi warna-warni kaya pelangi kae ngono. Klontang-klontang ngono. Ya ora apa-apa. Dadi sandangan iki sing penting nutupi ngaurat. Sing penting nutupi ngaurat, entah warnana apapun mboten masalah. Sampai wingi Kanjeng Nabi di awal pernah rasuane Kanjeng Nabi niku warnane abang, pernah. Kanjeng Nabi pernah warnane ijo sing modelen jelarit-jelarit niku pernah. Ngeten Kanjeng Nabi ijo niku sing sering gian. Lajeng sing sering malih Kanjeng Nabi warnane putih, senengane warnane putih. Niku Kanjeng Nabi. Monggo nggih, niki sunnah, Mbak. Rasukan petak niku sunnah. Apapun niku nek iso warnane putih, sampai sak kopiahe barang. Ngono, Pak. Kopiahe warnane putih.
Lho ngene iki pamane urung kaji nek gawe putih apa ya oleh. Teni ya oleh ae. Pareng mawon. Dadi napa? Tapi ya isin jarene. Mburi tekoke ngono kuwi. Iki nek urung kaji nek pamane gawe putih nek ya oleh, oleh. Kayak mburine tapi ya isin ngono kuwi. Ya pangapunten. Dadi kecu putih ora kok identik kaji mboten lho nggih. Mboten, Pak. Jadi apike jane kulang suwah niku kopiah sing bidun niku warnane putih. Nek ora putih pokoknya sing nutupi sirah apapun. Mula hukume makruh wong salat sirahe ra ditutupi, khususnya bapak-bapak. Jadi makruh dos pundi ora apik. Nek kopiah niki sirah iki apa ya? Ya ora nek tutupe. Pokoknya kudu enek tutupe. Sayene ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Muhammad bin Bashar. Aku Imam Tirmizi diceritoni sangka Muhammad bin Bashar. Muhammad bin Bashar saking Abdurrahman bin Mahdi. Abdurrahman bin Mahdi dawuh, aku dipun criosi saking Sufyan saking Habib bin Abi Thabit. Habib bin Abi Sabit saking Maimun bin Abi Sabit saking Samurah bin Jundub. Samurah dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh Kanjeng Nabi ilbasu padha sandangono klambenono kabeh albayadho ing penganggo putih. Jadi anjuran kula panjenengan gawe rasukan putih niku anjuran saking Kanjeng Nabi, diripintah kalih Kanjeng Nabi. Lan apa kok gawe rasukan putih? Fa innaha abharu wal atyabu. Rasukan pethak kuwi ngono luweh nyucekake. Sebabe nyapa? Putih kuwi kan ketara to, Bu. Ketawis. Umpamane niku putih niku ana reget titik-titik wis ketara. Oh, akhire kene ireng-ireng iki apa? Terus disuceni. Nek umpamane dereng sampai putih niku mengki tasih disuceni ngoten to nggih. Mula abharu lambi putih niki luweh nyucekne. Tapi nek ireng niku pangapunten umpamane kenek najis kan ora ketara. Mboten ketawis. Mula senengane Kanjeng Nabi rasukan warnane putih. Wa atyabu lan rasukan sing luwih bagus niku warnane pethak. Jadi wong niku pangapunten gawe rasukan pethak niku luwih mantesi jerene, Pak. Luwih mantesi. Rasukan warnane putih. Apa meneh kabeh putih kon dhuwur, mulai kon dhuwur kopiahe warnane putih, mripate warnane ya irenge ya enek to ya. Dadi nek putih kabeh piye jejal, Pak? Ya putih, terus untune putih, klambine putih, sarunge putih, sandale putih kabeh. Putih-putih nek Pak, apik. Sae niku. Kula gadah kiai nggih ngoten kok. Kiai kula siyanipun sepuh niki. Sampai kon dhuwur ki tak teliti, Pak. Tak teliti sak rikmane pethak mandap niku lho jenenge brengos kaya ya putih ya nah jenenge jenggot ya putih jen sarwa putih kabeh jenenge sandal ki ya Allah kaya putih lho ya mulai soalnya kan ya noto sandal rasukan putih sampai sandal mawon putih nyapo anjuranipun Kanjeng Nabi apapun niku nek iso warnane putih. Mungkin sandalnya warnanya apa, Bu? Toko sing putih to, Bu, ngono jajal, Bu. Awake dhewe sandalan putih ngene iki gampang reget. Apa meneh wancine rendeng, aduh mbletok to. Nggih napa mboten? Ayo sandalan warnane putih jane apike ngoten. Wa kafinu fiha mautakum. Kanjeng Nabi dawuh sami kados teng ajeng nenten tiyang sedo kafanono morenono warnane putih niki perintah saking Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis yang ke-16. Haddatsana Ahmad bin Mani
Aku Imam Tirmizi dipun criosi saking Ahmad bin Mani. Ahmad bin Mani saking Yahya bin Zakaria bin Abi Zaidah. Abi Zaidah saking Abi bapakipun Abi Zaidah. Urutane cerita ngoten. Iki kula waos wong jenengan ngrungokne tiang-tiang soleh mawon, dosa-dosa panjenengan disepura dening Gusti Allah taala. Allahumma amin. Dadi nek cerita-cerita tiang-tiang soleh niku kula panjenengan niki temurune rahmat disepura dosa-dosa kula panjenengan. Allahumma amin. Mulane nek diceritani mirengne Bu nggih. Mirengne karo merem ora? Ayo, mirengne soalnya nek sing mburi ana padha karo merem ngono lho ya. Nek merem terus padha ngantuk. Ayo diunjuk kopine. Kopi apa to kuwi? Oh teh jahe, ada diombeni. Ben ra ngantuk sing diombeni opane? Mripate apa tutuke? Tutuke. Pun karo diselingi ben mboten ngantuk. Bapakipun Zaidah saking Mus'ab bin Saibah. Mus'ab bin Saibah saking Sofiyah binti Saibah saking Aisyah garwanipun Kanjeng Nabi. Kharaja Rasulullah, Kanjeng Nabi niku miyos. Miyos niki napa cara kene? Medal, keluar saking dalemipun Kanjeng Nabi data hodain temen iki wancine enjing medal saking dalem. Innalillah. Seperti ini. Teko apa kingke? Lah, ngono ta wau. Lagi lebu pangapunten. Kula panjenengan mawon niki ayo disangkutne kali akhirat. Wong mati lampu renek 5 menit mak ya ngono tok ae wis padha ya. Ngono ya Allah. Apa meneh benjing kula panjenengan iki urip dhewe. Terus peteng dedet renek koncone. Ngono to nggih? Iki kira-kira ndah men sedhiye, ndah men susahe. Lah wong urip dhewe kek peteng dedet renek koncone sapa ngene iki? Pramila insyaallah salah satu amalan ngaji ngeten iki benjing teng alam kubur arep baturi kula panjenengan. Allahumma amin. Percaya Bu ya? Percaya mawon insyaallah ngaji ngeten iki benjing arep baturi kula panjenengan teng alam kubur. Allahumma amin. Yes. Terus gara-gara mati lampu niki lho nggih. Kanjeng Nabi miyos wancine enjing wa alaihi mirtun min sya'ri aswada. Kanjeng Nabi pernah gawe rasukan kemul. Dikemulne tapi sangka ulu, saking wulu sing warnane ireng. Ya pernah gawe kemul sing warnane ireng damel kemulan. Soalnya kan enjing kan identik adem. Mulane Kanjeng Nabi kemulan warnane apa Bu? Hitam utawa ireng. Ngeten iki ya enek keterangan bahwasanya Kanjeng Nabi niki ya pernah kemulan warnane ireng. Yang terakhir haddatsana Yusuf bin Isa. Imam Tirmizi dipun criosi saking Yusuf bin Isa. Yusuf bin Isa dawuh dipun criosi saking Waqi' saking Yunus bin Abi Ishaq. Yunus bin Abi Ishaq saking bapakipun Yunus saking Sya'bi saking Urwah bin Mughirah bin Syu'bah saking bapakipun Urwah annan nabiyya sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam labisa jubatan rumiyatan. Kanjeng Nabi pernah gawe jubah niku nek tiyang nika napa Pak? Jubah niku. Ini kalau nek wong ledok namine apa Bu niku? Gamis. Gamis nek wong wedok namine androk neh to nggih. Apa to kuwi? Sing modele daster nggih.
Nek wong wedok jenenge daster, nek wong lanang jenenge gamis utawa jubah. Ngarani jubah temen iki. Jubah rumiyatan bangsa Romawi. Pernah gawe jubah tapi jubah Kanjeng Nabi sangka Romawi. Lajeng duyi kotal kumaini liaunya niku lengene jubah niku sempit. Lengene ngeten iki cupet, boten ombo tapi cupet utawa napa panjenengan sesek napa ngepres. Jadi ya pernah gawe jubah sangka Romawi tapi lengene ngepres. Pramila niki ya mboten masalah. Klambi iki monggo kersa kesenengan panjenengan. Tapi terutama ibu-ibu iki tambahan sing kaitane tiang-tiang nek wudu kadang kala aras-aras nyincing niki lho ya. Nyincingne munggah. Goro-goro niki klambine cupet. Ngaten niku to nggih, cupet. Akhire sing jenenge tangan tidak kebasuh semua sampai teko sikut. Mula ibu-ibu sing rada rawan nek jahitne klambi aja cupet. Jadi engko nek cupet malih ora teko dhuwur. Jadi rada ombo ae, engko nek dicincing nih iso teko dhuwur. Paham Bu nggih? Nah iki enten lho nggih. Kula aturnakene enten tiyang setri nek wudu iki ora dicincingne. Cincingne sampai separo tok ngene iki. Akhire dhuwure niki wau tasik garing. Temriki enten napa kathah? Temriki enten napa kathah? Enten ya. Wonten. Sampai nek ngomong wonten ngono iki. Nek pawas tenanan. Dalem Lengge, mulane saran kula tiyang setri nek gawe klambi jahitne niku pilih sing rada ombo ae. Pancene niki lho wudu niku lho terutama nek nyincing kersane teko sikut kebanyakan enten tiyang setri niku ya wudu, Pak. Tapi sepalih ngeten iki. Klambi niku ora teko dhuwur. Akhire wudune niki ngesore sikut niku tasik garing. Dan tasik garing wudune mboten sah. Pun niki tambahan. Pun bismillahirrahmanirrahim. Dawuhipun Abu Isa wa Abi Ishaq hadza huwa Abu Ishaq Asy-Syaibani wa ismu Sulaiman. Jadi Abu Isa niki julukane jenenge jenenge Sulaiman. Senes Nabi Sulaiman. Tapi julukane jenenge Sulaiman. Pun ngeten mawon tak simpulne intine rasukan iki monggo kersa ora kudu ireng abang putih boten wajibe sing penting nutupi ngaurat iki wajib ditutupi pun nek dibuka dosa sing nyawang ya dosa niku wajib monggo kersa. Tapi nek pengen entuk sunah Kanjeng Nabi ditekankan nek iso warnane putih teng pundi mawon nek saged nek iso warnane putih nek saged nek Tegalan ngono warnane apa ya nek Tegalan warnane apa Bu? Putih yo gampang reget nek wong Jawa ngene iki pamane Pak Haji Sundari iki ngedos ngono ya putih ini gampang reget Pak Haji ya pun monggo kersa. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo ngaos fikih mabadi fikih juz kalih nomor 23 ngebabaken masalah salat. Dawuhipun teng mriki alaman tajibus salat. Salat niku wajib kanggone sinten? Jenenge salat iki lho wajibe kanggone sapa? Pertama ala kulli muslimin wajib bagi setiap orang Islam. Wong Islam wajib nglakoni salat. Lamun to mboten muslim, mboten Islam ya ora wajib salat. Ngaten iki, pramila Islam enggak Islam, kuwi wajib nglakoni salat. Mboten namung muslim tok, Islam tok, balihin Islam sing sampun baligh. Sampun baligh niku pangapunten nek tiyang jaler tandanya 2 kalih. Pertama DE di usia 9 tahun
sampun medalaken kumo utawa kasare ngapunten mani niku wis balik umur 9 tahun keluar mani niku dikatakan sampun balik. Umpamane lare jaler tiang jaler 9 tahun dereng keluar mani niki mungkin damel ukuran gawe tahun, damel usia 15 tahun niki sampun balik nek wong lanang. Nek tiang setri ukuran balik sama seperti tiang jaler cuma ditambah setunggal nopo head. Jadi wong wedok sama pertama keluar mani, umpamane keluar mani dereng medalaken mani damel usia pinten wau Pak? 15 tahun utawa tiang setri sampun ngedalaken darah head. Nek wis ngeten iki mengke dhek diarani balik, dhek wajib nglakoni salat. Paham Bu nggih? Dadi niku dikatakan balik wong lanang tengere loro, nek wong wedok ki tengere pinten wau? 3. Keluar mani, keluar darah head atau pakai usia 15 tahun. Niku sampun dikatakan balik. Sing rawuh pun balik kabeh iki. Ibu-ibu ya pun balik kabeh to niki. Sampun kabeh. Sapa ngomong wis poel nggih. Aku krungu lho ya. Wis poel jarene. Ora poel, Pak. Wong kok ya poel lho ya. Nek wong iki dikatakan balik. Nek poel kaya apa? Ambek ngono. Nek poel ke ukuran didamel korban ke iki wis poel ngono. Nek wong lakoni salat ki ukurane balik. Pun ojo dipoel-poelne to, Pak. Wong kok dipoel-poelne. Selajengipun wajib akilin kanggone wong sing duweni akal sempurna. Akale sempurna, kok nek akale ora sempurna wonge miring. Apa miring kuwi? Miring ngene lho, Bu. Apa iki? Dadi wong iki apa nggih? Nakis. Nakis kok apa to? Oh kurang, ya bener. Dadi kurang pikirane utawa wonge miring. Miring niku stres. Ten stres utawa edan ki ora wajib salat. Dadi wong edan ki ora wajib salat. Enak napa mboten? Ayo jawab apa penak Pak ngono ta. Dadi wong edan ora wajib salat. Ngoten iki. Pramila tak urutne. Wong sing wajib salat setiap muslim. Wong muslim sing sampun balik. Ora trimo sampun balik tok tapi berakal. Berakal niku akale waras. Nek mboten waras ora wajib salat. Pramila disyukuri kabeh. Sedaya kemawon, alhamdulillah siji kula panjenengan muslim. Nomor kalih sampun balik. Nomor 3 berakal. Berakal niku larang regane, Bu. Akal niku larang regane, Pak. Saestu niku tiyang niku wis kadung owah kenekane. Niku tamban-tambanane angel. Nggih napa mboten? Saestu niku ibu-ibu nggih ngoten. Bu. Jawaban saiki umpamane jenengan duwe anak wedok diamar wong loro siji ganteng dhuwur mau wancung putih gagah tapi wonge miring karo wonge ora patek ganteng ngono ya ora patek ganteng sedengan tapi wonge waras pilih ndi Bu ganteng waras ya wong kene lho Pak dilawan pilihane ganteng waras ngono to ya Allah ora enek aku milih ngono ki ora enek milih ya lho wong iki lho ganteng gedhe dhuwur mancung putih blengor-blengor tapi wae miring karo ora patek ganteng tapi wonge waras pilih ndi Bu ganteng waras alhamdulillah pinter wong kene tenan iki ya pilihane ganteng waras muga-muga ya entuk mantu sing ganteng waras aminono
golek mantu ya angel-angel penak lho masane niki. Wes. Selajengipun wa'ala waliyis sabi ayyamurahu bisolah ba'da tamami sab'i sinina. Kanggone wali niki wong tuwa utawa wong tuane nek mboten enten dipasrahane mbae niku dikatakan wali utawa pangapunten umpamane dipun titipaken dhateng pondok ngoten niku mengke di umur 7 tahun wajib merintah, wajib ngongkon. Le umurmu 7 tahun toh, 7 tahun kelas pinten Pak? Kelas 1 SD utawa MI wis 7 tahun. Ayo sholat dijak Pak, dijak. Dene mamane mboten purun dereng gelem ora dosa, tapi dilatih, diwarai. Ayo sholat dijak. Jadi jangan sampai di usia 7 tahun ditokne. Kok nek ditokne dosa diwarai. Lah anu lho Pak, kadang kala lari ngene nek diwarai salat, mloya mlayu ngono ya. Mloya mlayu teng rono ngoten niku. Terus pundi? Dene wancene bocah cilik kan ya ngoten niku. Wong kula mawon gadah yoga pangapunten Bu, gadah yoga. Ayo salat ngeten niki sampai kok nek ora salat sampean dideni lho ya. Sampean dilebokne neraka. Aku rada ngono ki Pak. Ngono ki nggih tak tuwa toko piyae, tak tinggal Allahu Akbar wis melayu rono ngono ki. Ya Allah, ki jenenge bocah. Tapi nek jenenge pun ageng ya aja melayu. Temenan iki diperintah diwarai kon nglakoni salat. Enten malih Bapak Ibu pangapunten jenengan pirsa Hasan Husain nggih, putune Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi iki kurang piye nalikane salat ternyata putune iku mancik nek cengele Kanjeng Nabi. Pas nalikane sujud Kanjeng Nabi iki cengele dienciki Hasan Husain. Dadi nek Kanjeng Nabi badhe ngadeg iki mboten wantun. Kuwatire nyapa nek putune ceblok. Putune niki mengke terus napa niku? Ya ceblok. Akhirnya meneng sawi Kanjeng Nabi iki. Meneng doang niku. Sampai jenenge sahabat ki mikir. Dadi imam mau niku kan Kanjeng Nabi dinciki putune. Makmume nek mburi mikir kabeh lho, kok suwiti men ya Kanjeng Nabi. Sujude kok suwiti men ya ngene iki. Mikir niki para sahabat teng wingking. Terus enek sijine sahabat manek-manekne ndangak. Dadi wancine sujud ngene iki ndangak ngene iki. Oh, ternyata Kanjeng Nabi dienciki putune. Kanjeng Nabi tetep mendel mawon ben ngalih sakarepe dhewe. Ngeten lho Pak, Bu nggih. Mula wajar nenek bocah cilik jak salat kadang kala mloya mlayu, kadang kala iki jahili wong tuane, kadang kala pangapunten Bu, enek tenggape iki mbokak sarunge bae. Dadi nek wajine salat lho. Jadi sarunge dipokak Pak biak ngono ki, kayak mlebu nek sarung. Ngono kae, halah bocah cilik, tapi tetep diwarai. Ngeten niku wajib. Selajengipun wayat ribahu ala tarkiha ba'da kamali asri sinina. Nek yuswane wis 10 tahun ora salat, iki wali wong tuane bae kudu ngedekne. Didekne dos pundi kon nyabet, tapi nyabete yo aja sampai mula soro. Yo le salat umurmu 10 tahun. 10 tahun niku kelas pinten nggih? Pinten Pak? Kelas 3, leres nggih. 7 kelas 1, 8 kelas 2, 9 kelas 3. Sedoso kelas sekawan nggih. Sekelas sekawan. Jadi kelas 4 ya 3 arep sekawan iki lho nggih. Kok dereng salat ora salat wong tuane kudu manek-manekne ngedekne. Entah niku mengke dijuwewer, entah niku mengke dicetot utawa bahasane nek dhisik ulai pangapunten Pak, diceklekne pager lho. Ora salat, ceklekne pager. Ayo salat ora ngono nggih, mlayu. Dhisik. Dadi nek ora salat cekekne pager wis mlayu. Saiki apa ya ngono to Bu ya?
Saya takut teko ana bocah, "Le, yo salat le," ngono ki. Ngono ki, melayu apa tambah ngiwi-ngiwi. Kadang ngiwi-ngiwi ngono kuwi. Lho, iki pangapunten kudu didekne lho nggih. Iki tanggungane waline, tanggung jawabe wong tuane. Mamane ora dikongkon, ora didekne, kuwi sing dosa wong tuane. Besok iso glendeng wong tuane mlebu neraka. Naudzubillahi min dzalik. Ngeten, pramila didikan niku usia 7 tahun diperintah sholat sampai usia 10 tahun. 10 tahun kok ninggalnya sholat, wong tuane kudu rodok mentolo nyapa Bu? Ngedek nih pun enten sing tanglet mbok pilih sampun maju ya. Alhamdulillah. Jadi khususnya ibu-ibu pangapunten, kula khususnya soalnya datang yoga niki kan suwayang ngono ya, suwayang. Pancene enjing ngoten niku dereng subuhan, bengine pamane garap tugas, terus enjing ora sampai subuhan bene ngesakne mambengi garap tugas bene ra subuhan. Jangan subuhan kuwi ngono wajib. Ngoten, Bu. Wong kula nek enjing biasane lho pangapunten, Pak. Pun ageng mawon lho. Lari-lari niku santri niku ageng mawon digugah ngono kuwi. Ya tangi, Bu. Tangi ditinggal ngalih terus turun neh. Ngoten niku. Sampai kula gugahi pangapunten. Kula iki nggawa semprotan manuk lho, Pak. Semprotan manuk lho, tak semprotin. Tir ngono kuwi. Ayo, tapi ora langsung, Mbak. Ya tak demoki sik. Nanten tak demoki sikile, ayo tangi. Ngono ya namung ngono tok. Dorong, Mbak, dorong. Ditinggal gugahi kanca sebelah ngono mak blek turun neh. Ya Allah, ngono kuwi. Mulane terus bar ngono tak semproti. Tapi sikile, Pak. Sikile cerot ngoten niku. Ngono ya tangi. Ditinggal ngalih terus balik neh. Kuwi ngono lho, Pak. Masya Allah. Pramila pangapunten kula panjenengan diamanati yoga. Ngoten niku aja sampe kula panjenengan niku terlalu nggih. Bahasane dos pun dene waya salat dikongkon salat. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Kam syurutus sholati. Ada berapa syarat saipun salat? Syaratipun salat niku wonten pinten? Syarat niki wajib dilampahi. Syaratipun salat wonten gangsal. Al awalu at-taharatu minal hadasil akbar wal ashur. Tiang nek badhe salat harus suci dari hadas besar dan hadas kecil. Kuwi wajib. Wonten tiang umpamane duwe hadas gede radus langsung salat. Salate sah napa mboten? Mboten. Enten tiyang kok duwe hadas cilik ora wudu langsung salat. Salate sah napa mboten? Mboten. Mulane nek batal wudune ya wudu sik. Oh, pamane dhewe niku batal gara-gara nyapa ndemok bojone. Ya wis wudu sik bar ngono salat. Paham Bu nggih? Saiki pertanyaane ngene, umpamane dhewe niku subuhan. Dilalah wae niki duwe hadas besar, terus langsung subuhan ora adus. Kelingan bar salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Lah iya. Aku nggih urung adus. Urung adus apa, Pak? Urung adus besar. Dilalah kelingane bar salam. Salate sah napa mboten? Ayo to jawaban Bu. Mboten. Lah nek mboten terus piye? Nek terus mboten sah terus pundi, Pak? Adus dhisik bar ngono subuhan. Soale lali. Ngeten lali nyapa? Lali urung adus mbok menawa. Menawa enek, kira-kira enek napa mboten ya ngene iki ya? Mboten. Mbok menawa lali urung adus terus langsung subuhan, ki subuhane mboten sah. Terus pundi Pak adus dhisik bar ngono subuhan.
Kudu yen ngoten kok lali, Pak. Lali batal. Pamane nyisak ngeten iki, wau niku bar rewang terus kirane teng atine wau niki napa? Mboten batal wudune, langsung ngisaan. Lah pas nalikane salat utawa bar salat kelingan, lah iya. Angke pas nalikane rewang pintil-pintil lombok maktut ngono lho ya. Kelingane ngono kuwi. Iki salate batal napa mboten? Batal. Terus pundi wudu dhisik bar ngono terus salat. Dadi wajib kudu suci sangka hadas besar, hadas cilik. Paham Bu nggih? Alhamdulillah. Pun iki kudu dipun gatosaken ngeten iki. Mula teng ajeng nika kula aturaken bab wudu, bab adus gedhe iki wajib. Soale arep dilakoni nglakoni salat. Nomor kalih Toharatul badani wasaubi. Tiyang salat syarate kudu suci awake. Awake kedah suci, sandangane kedah suci, terus panggonane kedah suci saking najis. Tidak boleh klambine kok kena najis umpamane kena pipisi anake. Iku mengke didamel salate mboten sah. Sandangane ngono, umpamane sajadah nggih ngoten sami. Sajadah kok didamel salat delalah dipipisi kucing. Salate sah napa mboten? Mboten. Lha dus pundi Pak? Aja sajadahan. Golek sajadah liya sing suci. Iki wajib ngeten iki. Pramila pangapunten nek badhe salat ku diteliti sik. Pamane golek nggon, iki kirane nek teleke apa ora. Nek mboten enten salat teng mriku, oh nek teleke aja salat teng mriku. Kan ngoten to nggih? Bu, pangapunten. Dadi niki penting sanget awak sandangan terus panggonan kudu suci sangka najis. Alhamdulillah. Ibu-ibu jawaban Bu. Salat nek latar kono pareng mboten? Ayo salat nek latar kono, nek papingan lho pareng napa mboten? Pareng. Kok oleh nyapa? Nggawa sajadah. Yo, nek pinter nggawa sajadah. Umpamane ra nggawa sajadah lho ya, nek latar kono ki pareng napa mboten? Ayo jawaban Pak, mboten ngantuk. Pareng napa mboten? Pareng. Oh iya sik, yo jenengan tanglet pokoke. Dadi umpamane paping ki lho, niku damel salat, pareng napa mboten sik? Pareng, oleh asalkan mboten enten najise. Ngono lho Bu. Lha nek pamane diliwati motor, diliwati mobil, niki dos pundi pareng napa mboten? Seto. Aku bingung malian iki. Kok mboten iki lho ya. Saiki pertanyaane ngene. Sing jenenge ban motor utawa ban mobil iki najis napa mboten? Wis to. Ya to, Bu, pokoke jenengan kula iki. Terus pun dilon ning kono ki biasane mlaku nek kono-kono ngono to ya. Nah, jenenge ban motor iso liwat ngendi-ngendi terus pundi ngoten niku. Sik pangapunten. Jadi selagi wae iki mboten enten najis sing ketawis niku pareng mawon oleh, Pak. Senajan to teng latar lho, Pak. Ora nek apa-apa diliwati motor, diliwati wong sandalan. Ngoten niku to nggih. Niku teng mriku pareng asalkan aja sampai enek ketara wae niku najise. Enten lamun to ana telek menil ngono kuwi. Menil iki cilik apa gedhi? Menil. Cilik. Lah nek ngarepe salat kok menil ngono kuwi, telek lencung. Ngono kuwi. Ya aja salat nek kono, golek sing liya. Lah maksud kula napa? Donya kabeh niki lho, Pak. Bumi sedaya niki suci. Didamel salat kenek asalkan mboten enten najise. Kan nggih ngoten to nggih? Paham napa mboten? Ayo ibu-ibu jawab meneh. Jajal. Salat nek kono lho aspalan ki pareng napa mboten? Pareng napa mboten? Pareng oleh. Orang gawe sajadah pareng mboten? Pareng. Ngono lho Pak, oleh asalkan teng aspalan kae ora nek teleke.
Ngoten pramila mamane panjenengan soe bodho Idul Fitri penuh. Biasane penuh nggih mriki nggih. Teko ngono apa, Pak? Teko ratan ngono to? Umpamane teko ratan kono, terus niki Pak takmire mboten menyediakan terpal, ora enek sajadahe. Yen jenengan ya lali ra nggawa sajadah. Ngoten niku panjenengan salat teng aspal mriku tanpa sajadah, mboten napa-napa. Mboten masalah, asalkan aspale mboten enten teleke. Paham nggih? Umpamane ngene iki panjenengan kok bengi tahajud teng aspalan kono pareng mboten? Sik to, pareng mboten? Oleh ae. Tapi nyapo lho. Wong kene tahajud ini tengah-tengah apa iki jalan lho, Pak. Ya bahayane to ya. Nek oleh-oleh tapi aja dilakoni, sok-soke ae. Nek wancine bodho, rame, ora ning nggon bingung. Salat ora to iki, salat nek kono. Sak ndi-ndine nggon asalkan tidak ada najisnya pareng. Ngeten nggih? Alhamdulillah. Wis contone kados ngeten nika lho Bu. Jenengan tindak teng Gemah. Ngoten nika utawa teng Popo. Lalah wancine dhuwur ora nggawa sajadah. Lah wudune nek ngendi? Nek segara. Ngeten Banyuasin ra masalah. Terus jenengan salate teng pundi? Ora nek musala. Ki ra nggawa sajadah. Salate teng pundi, Bu? Teng pasir. Ngono lho, Pak. Salate teng pasir. Mboten napa-napa. Ngoten niku mboten masalah. Tapi ya ora penak ngono tok. Wong soalé ya digedhukne sing digedhukne wae niki pasir. Kan ngoten to nggih? Monggo niki kula panjenengan kedah paham. Khususnya bapak-bapak tambah malih panjenengan ngarit nek tegalan, nek sawah. Ngoten niku waduh musala, aduh masjid, tapi ya nek banyu nek kalenan, kudune nek kono. Salat nek galengan pareng napa mboten? Pareng. Asalkan mboten enten najis. Untilalah galengane nek teleke kucing ya ora oleh. Golek galengan sing ora nek najise. Pokoknya sholat temeniku Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi sholat itu nek ndinggon mawon tetep kon lakoni sholat. Alhamdulillah. Tanglet nek mboten paham. Suwun tanglet. Selajengipun nomor 3 satrul ngaurati. Tiyang sholat iki wajib nutupi ngaurat. Wajib nutupi ngaurat. Nek tiyang jaler ampun sube ngaurate wong lanang udel sampai teko dengkul tok. Udele ketutup, dengkule tertutup. Namun kita mulai batas dengkul sampai teko udel. Niki kudu tertutup kabeh. Ngeten, niku nek wong lanang. Dan nek wong wedok, pangapunten, yang setri semua anggota badan pas sholat kecuali telapak tangan dan muka. Sakliyane kuwi kudu tertutup kabeh. Pramila ibu-ibu, Bu, ketawis nggih niki. Sing teng mriki pangapunten ketawis napa mboten niki? Niki panjenengan nek wancine ndamel rukuh kae, ndamel rukuh ngaten niki. Nggih, Bu. Ketawis nggih niki. Lah niki jenengan mboten pareng, rambuté sehelai mawon keluar. Rambut siji kok medal, rambut niku termasuk ngaurat. Kok panjenengan rambutnya medal siji loro niki mangke kedah jenengan lebetaken dilebokne. Soale rambut niki ngaurat. Lah siji lho Pak, siji yo padha ae Pak niku ngaurat. Khususnya wong wedok. Lah piye Pak wong wangel duwa ngene Pak. Ben supaya pangapunten niki nek dilebokne wangel jelarit ngono ta ya bedolen ae. Dibedol iki apa? Dijebol. Ngoten niku. Jadi sing kedah tertutup niku sing bahasane sing nemplek teng awak, nemplek teng sirah niku harus tertutup kabeh. Niki ngatos-ngatos ibu-ibu. Kadang ngenten modele rukuh ngeten iki Bu. Ngeten iki. Ngeten. Dan niki modele saking mriku niku ketawis rambute. Ngeten dadi enek model rukuh niku kaya ngeten celontong. Tapi niki saking mriku rambute niku ketawis. Dan niku rawan niku. Pramila nek ibu-ibu saene badhe rukuhan niku jenengan taleni. Ditaleni minggah ngoten nika nggih.
Syukur niku mengke rada ditelesi. Rambut soalnya nek garing kadang metu-metu dhewe. Nek jenengan telesi enten mlebu aman. Ditaleni rukuan iki ngono wajib. Paham nggih? Lajeng iki Bu, janggut. Janggute panjenengan iki yo kudu tertutup. Soalnya janggut termasuk ngaurat. Ngali mriki, kula contohne ngene iki mbok menawa dereng paham nggih. Niku sing mriku enten tiyang to. Kathah. Tapi ketawis to kula ngeten iki. Ketutupan kaca. Apunten, Pak. Enten lho Bu. Iki nek janggut. Janggut iki ngeten iki. Iki janggute tertutup. Tidak boleh janggute kados panjenengan ngeten iki napa jilbaban. Ngeten iki nek salat kok janggute ketara. Iki mungkin salate boten sah. Nggih, panjenengan niku nek wancine wudu kan janggut termasuk to niku. Janggut niku termasuk tegah kene apa niku air. Nek air mulane niki termasuk wajib. Oke. Jadi ingatan. Jadi harus ingatan iki ditutup. Ini ditutup. Janggut ini termasuk ngawur. Jadi janggut ini termasuk ngawur. Kami ini atas dari Imam Syafi'i janggut ini termasuk ngawur. Itu ada keterangan yang lain yang tadi jadi sing dhisik-dhisik umpamane sing riyen iki sing dhisik umpamane yang dhisik yo janggut urutan kok dene biyen saiki rasane bule roti iku biyen saiki jadi ditutup ini termasuk Allah kembali ini rambutnya ditutupi ada rambut termasuk Allah janggut ditutupi janggut termasuk Allah tangan ini mungkin yang kurangi tangan ini ugel-ugel ini ada ketapis panjang sholat ada ketapis ini kalau dari suci Pak, dari supaya orang ketara biasanya ini jenenge apa itu kuku diparingi tali ya tali ini tujuannya yang oleh pancingen Allah bapak ini orang-orangnya sebenarnya orang kita ini kekawis gede maka ini mungkin sholat yang besar karena yang orang-orang yang habis, pada bulan, ini pun untuk timpan Pak, untuk keluarga itu mana, maka yang sendiri, pengaman dan komentar, nanti mobil ini sampai dekat pintu, atau orang sama, dengan sarungan top ini prabowo, sarungan top ini, penting dibeli atau orang, dibeli ke habis, ini sholat dengan besar, nempel kanan. Dan sengaja berjamaah andur ke sarungan kau dulu dan kene sama bener Pak ayo tobat coba jadi jenengan jamaah ini kompak kabeh sak imame sarungan kau sama bener asalkan kuduwe ojo sampe ketara nek ketara senajan sing delok awake dhewe iki boten sah contoh aku boten tapi kumpule iki kok berarti kita ane sarungan lha kok manci ngene iki kok nyawak dhewe kok nyawak dhewe ketara iki boten ana ora oleh wis kudu wujud iki wujud iku wajib. Jadi mobil itu termasuk aurat sampai ke kumpul ingun ngomong lanang. Nanti ya, alhamdulillah, kalau tambah ilmu, hamilo,
sikal terlibat sing buka dosa sing nyawang dosa. Jadi ngawurat itu sing nyawang itu yo ketut dhewe kene dosane. Iki jenenge ngawur Allah. Angel oke. Mawon dari kang Gusti Bu sampun nggih. Kalau tambah kaitane iki sing pertama itu ekor rambut. Rambutnya biasanya sering itu kadang ini atas. Sikil dewatan ibu suku pancine sujud ngeten niku gemetar iki sikile kok ketara. Sikil termasuk nang ibu. Lane atine kowe panjenengan mulai pendek. Pendek pancine sujud iku mangke tetap tertutup sikile. Dan pangawutan ya iki ajare ngoten niku terutama nek bapak-bapak kula ngantos kertos Pak. Kertos disebut di wong lanang pancine salat boten sarungan tapi lepisan. Yen gawe kaos pancine sujud ketara. Apa wae? Jadi semua itu di. Jadi pancine sujud jerene wong kaya celengan semar. Apa Pak? Mungkin dengan Pak. Kok paham to ini? Pancine sujud lho Pak. Kan lepis iki padahal ora apa. Angkat dalam kalau itu kalau saya juga kalau mundur dan ini belum bisa soalnya itu urutan itu belum kan yo ini ngawur ini rodo rawan nih khususnya di jalan ngomong dari kaos doae kesane ini belum ketahui itu termasuk ngawur pun. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 3 syaratnya nutupi ngaurat. Nomor 51 syaratipun salat ma'rifatu dukhulil waqti. Nek badhe nglampahi salat kedah ngertos sampun mancing. Pun mancing wektale salat, dereng mancing salate mboten sah. Pamane ngisake jam 7 umpamane kok jam 7 kurang 5 menit kok salat dhisik salate ngisak mboten sah. Paham Bu nggih? Kudu dienteni. Mula wajibe salat 5 waktu niki harus pada waktunya. Kudu pada waktune. Kok ya molor des pundi? Pamane di luar waktunya salate ya ora sah, tapi dikodhok. Pamila nek badhe salat wis mancing burung, ngoten to nggih? Wis mancing burung, urung mancing entenono senajan to sak menit, aja sampai mburu salat tapi salate mboten sah. Nomor gangsal istiqbalul kiblah. Tiang salat wajib madhep kiblat. Kiblate tiang Indonesia niki majeng ilen. Marep ngulon. Soale posisi Indonesia oleh saetane Ka'bah. Ngoten, paham Bu nggih? Jadi Ka'bah iki Mekah iki ngendi arahe? Kulon. Nanti jenengan nek pengin teng Ka'bah kono ya ngulon ae teko Ka'bah. Ngeten iki kula panjenengan salate kudu madhep ngilen, kiblate ngilen. Lah sing madhep niki Bu, sing madhep niki dodo kula panjenengan. Posisi salat niki mulai Allahu Akbar takbiratul ihram sampai salam, dodo niki tidak boleh membalik ke arah kiblat sampai ngeten niki nika pancene salam niki dodo tetep menghadap kiblat sing noleh niki cuma sirahe tok kono dodone niku noleh ngeten niki salate mboten sah krana dodone ngungkuri kiblat. Alhamdulillah Bu iki terakhir tak jedhekin jenengan. Salat mau madhep temu Bu kiblat. Umpamane Allahu Akbar. Terus pancine salat iki ndangak ngene lho ya. Ndangak munggah ngene iki lho. Ngene iki salate sah napa mboten? Meneng kabeh Pak yo. Dan dadi salate ndangak ini sah napa mboten? Sah. Cuma ne makruh. Makruh ki rapi. Lha terus pundi Pak? Sing penting kan dodone. Dodone sik rono. Umpamane niki ndangak ngono ki.
Ndangak kok nyapu kok ndangak barang. Mbok menawa ana telek ceblok ngono iki jenengan memastikan telek apa to iki ngono ya. Ndangak ngono kuwi. Oh, ternyata nek cecak ngono. Tapi hati ae aja ngomong. Ngomong ternyata nek cecake ya ngono. Ya batal. Sing batalne ora kok ndangake tapi ngomongi. Ngoten nggih. Jadi ibu-ibu umpamane ya salat jenengan mepet napa niku radosan posisine wae niku dhuwur utawa ngasar salat ngasar. Terus jenengan wae niki Allahu Akbar enek ting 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 apa Bu? Es mamane. Jenengan nglinguk ngene iki. Ese sapa ya ngono iki. Ngono iki. Ngono ki salate sah mboten? Yo malih ora sah to yo. Sik jajal ting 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 terus jenengan iki noleh ngene iki. Es temane ngono ki yo. Ngono ki lho, jenengan noleh tok sah napa mboten? Sah. Salate tetep sah. Soale nyapa noleh tok, Pak. Kok nek noleh sak awake, sak dodone. Allahu Akbar ting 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 ngene iki. Lah ngene iki lho, niki batal. Soale dodone ndelok. Tapi nek cuma niki noleh tok ngene iki tok, noleh tok ngene iki, Pak. Iki salate mboten napa-napa, sahae tapi makruh. Makruh iki mboten sae, ora apik. Paham nggih? Alhamdulillah. Ini contohnya kaya salat ngene iki noleh-noleh ora apa-apa jane, tapi ora apik. Mboten sae. Aja noleh-noleh lho ya. Ini tak bocori jenengan sanune Allahu Akbar ting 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 oh bakso tenan ya. Duh, ngene iki karo delak-delok ngono iki. Ora apa-apa tapi ora apik. Hukum memang makruh. Pun cobi menawi enten sing badhe tanglet. Jadi syaratipun salat tak wangsuli pertama suci dari hadas kecil, hadas besar. Nomor kali suci awake, sandangane, panggonane saking najis. Nomor 3 nutupi ngaurat. Nek tiyang salat ngaurate harus wajib tertutup. Nek mbuka salate mboten sah. Lah nek wancine salat Pak, enek angin wis ngoten niku. Ya nyilak munggah ngono terus pundi? Jenengan ngoten niku darurat. Darurat terus pundi? Jenengan tutup langsung sret ngoten niku. Ibu-ibu yo ngono, rukuke kok nyilak. Gara-gara ana angin, dah langsung ditutup neon sret ngoten iki. Aja ditokne bene esis soke. Lah kok ngono? Ya salate mboten sah. Ngoten yo jenengan balekne sret. Ngoten niku lho nggih, iki darurat, Pak. Selajengipun syaratipun salat harus manjing wektune salat. Urung manjing kok salat-salate mboten sah. Terakhir menghadap kiblat, kudu madhep kiblat. Mboten madhep kiblat salate mboten sah. Pun enten sing tanglet. Ampun nggih. Iki enten pertanyaan niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek tanglet, apa hukumnya bersalam-salaman setelah sholat berjamaah? Dan jadi hukumnya dos pundi? Hukumipun salaman bar sholat. Bar sholat ini kan biasanya salaman nggih. Salaman dos pundi niku mubah. Mubah niku pareng ya oleh hae. Bisa jadi dikatakan ada keterangan niku sunnah. Sunahe goro-goro napa salamane. Jadi wong salamane salah satu ngeraketne silaturahim. Ngeraketne silaturahim goro-goro salaman. Ledes pundi dosa napa mboten? Dosane mboten. Cumane pangapunten pareng hukume oleh mubah jawas. Terus ada yang mengatakan hukume sunnah. Apike salaman. Ngoten Bu? Bu salaman kiwa tengen ngeten salaman terus kula kemutan niki kemutan gawe yae kula nek salaman aja ngranggeh-ngranggeh sing ora gaduk ngranggeh-ngranggeh sing ora gaduk contone umpamane mriki 1 2 3 ngono Pak 1 2 3 sampai kono telune lha iki kan ora teko tangan ora teko-teko kono ya wis sak gaduke mawon
Kok nek sampe diruwayah nek kono sing sebelah kene kaya dilangkai. Kan nggih ngoten to nggih. Dadi pantese niku kiwa tengen mawon salaman sak gaduhe. Sae lho Bu salaman niki Bu. Sae kepanggih kalih tiyang niku nek saged salaman. Ngoten. Kepanggih salaman, uluk salam nggih salaman niku apik. Ayo niru kaya dene semut. Semut kan nek cethuk kancane nyapa kae? Seto jare Pak Haji ambung-ambungan iki lho ya. Ambung-ambungan apa ngerti jenengan Pak Haji kok ambung-ambungan lho ya. Semut kalau nek kethuk kancane kan ngono makhluk ngono to ya. Makhluk ngono kuwi. Aku yo sik Pak Haji kok jenengan ngerti ambung-ambungan. Aku tau ngematne lho ngono kuwi. Kemane? Iki jane salaman apa ambung-ambungan aku kadang ngono. Iki paling yo rada ngertani barang. Katane piye kabare sehat-sehat. Enek gula ora enek ngono. Nek kono nek gula akeh ngono ya. Iki semut, Pak. Pramila wong iki nek iso niru kaya semut, filosofine semut ini kepanggih niku makhluk. Ngene iki makhluk, ya makhluk ngono. Tapi ora nek suarane makhluk nih ya, cetukan. Mbuh niku salaman, mbuh ambung-ambungan, pokoke cetukan niku ya nyopo lah. Nyopo, tapi suarane ora ngerti awake dhewe. Lamun to pirsa kaya dene Nabi Sulaiman ngerti. Suarane semut iki ngertos, Pak. Nabi Sulaiman niku kan ngoten to nggih. Pas nalikane tindakan kalih sak bolone ana semut liwat ning tengah-tengah dalan, Nabi Sulaiman terus ngene, pangapunten. Ngerti suarane semut. Ayo gendang mlebu. Ayo ndang mlebu kancane dijak api-api. Ayo cepet ngono ki. Ki arek Nabi Sulaiman liwat ngono ki. Terus Nabi Sulaiman pirsa krungu suarane semut, andek sik. Nonton enek semut liwat, mana iki? Akhirnya semutnya podo liwat kabeh, terus mlebu terowongane, leng-lengane, Nabi Sulaiman mlampah malih. Iki Nabi Sulaiman, saking apike Nabi Sulaiman ora sampai ngidaki semut ngono. Ngerti bahasane semut. Nah aku ora ngerti to, Bu. Mbok wau niki makhluk ambung-ambungan apa ya salaman ora ngerti. Sing penting kusnudon mawon nggih. Husnudzon dos pundi ayo nek kepanggih uluk salam terus nek iso salaman kanca sing rada suwi ra kepanggih dos pundi nek iso rada ngrangkul wonten ngrangkul ki piye yo ngrangkul mula terus ngendika nek iso cium pipi ngono ya cium pipi apa cipiki jenenge. Dadi niku iki lho Pak pipine contone tiyang haji tiyang umroh kan nggih. Jenengan kaji umroh nek jagong kan ya salaman terus ngene-ngene to ya. Iya adoh lunga suwi niku disunahne ngoten. Tapi asalkan ya lanang-lanang wedok-wedok lho ya. Ngojo jagong kaji jagong umroh. Sing kaji wae niki Bu kaji. Delalawan niki jenengan bapak-bapak, ayo jagong umroh. Jagong kaji ngene sapa? Kono lho, yo Maryatun lho ya. Niki. Kono ngono ki. Ora oleh, Pak. Dadi wong lanang wedok iki jane apiye salaman ngene, Bu. Bu, salaman ngene. Ngapunten Bu, ingkang kuatah nggih ngapunten. Pun ngono iku, Pak. Dadi jangan jalur setri iku salaman ngene. Beda nek kalih bojone dhewe. Kali bojone yo salaman ngono Bu bojo karo bapake ngapunten Pak ya Allah karo bojone kok ngapunten Pak iki nek pancene medal-medal utawa bodho lho aja ngapunten Pak yo aja yo salaman diambung Bu salaman ngambung ini lho ya iki ganjarane kaya ngambung ajar aswat ayo jajal ngono ki. Ambung ngono Bu, bojone Bu. Ngene iki ngambung hajar aswad. Iki nek wong liya senes muhrime niku aja sampai api aja salaman. Ya dos pundi ngeten mawon. Ngeten iki nggih. Alhamdulillah. Wis hukume dados bar salat niki mubah bisa dikatakan sunnah karena mempererat silaturahim. Selajengipun sebaiknya bersalam-salaman dilakukan setelah salam atau setelah zikir dan doa. Apike dos pundi bar salat ngeten utawa bar zikir utawa bar doa. Ndang
ndang ae. Dadi yo bar assalamualaikum salaman. Ngoten nggih. Nek mriki biasane terus pundi, Pak? Lah yo sing ngono ae, yang salaman ngoten sak gaduke niku manfaati. Syukur kados bar ngaji ngoten niku nggih. Bar ngaos salaman kali maca selawat. Tiyang niki nek salaman kali maca selawat, dosa-dosane wong niki wau medal lewati di sela-sela jari. Jadi dosa-dosa kula panjenengan niki metune niku sangka sela-sela jari-jari kula panjenengan. Niki nek bar ngaji, bar yasinan, bar tahlilan, salaman dibarengi kalih maca sholawat. Alhamdulillah pun ngeten kemawon masalah salam-salaman apik dipun terusaken niku salah satu tindak lampahipun Kanjeng Nabi apa meneh salaman kalih para kiai para ulama. Salaman kalih para kiai para ulama kaya salaman dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngeten niku dadi salaman kalih para kiai para ulama. Tapi aja terus ngeten pangapunten neh gara-gara nek berita rada viral gitu ya. Salaman karo kiai pangapunten memuliakan. Terus niki kula panjenengan jangan sampai terus nek enek pondok pesantren ngeten niku terus sampai dilok-lokne kiyaine wancine salaman dikapane Bu. Grenjel iki apa to, Pak? Amplop lho ya. Amplop jerene golek nggih ben supaya sugih tidak. Kula panjenengan iki pangapunten ningali berita niku miris, Pak. Miris. Jadi nek pondok pesantren iki monggo didukung, ojo sampai nglarani pondok, ojo sampai nglarani santri, ngeten, Bu. Jadi ojo sampai nglarani kiai, dimulyakne. Iki salah satu pewaris Kanjeng Nabi sing gawa ilmu, sing nerusne dakwahipun Kanjeng Nabi. Pun paham nggih? Alhamdulillah, muga-muga yoga kula panjenengan sedaya kemawon putra wayah kula panjenengan dados putra wayah ingkang sholih sholihah, taat dhateng tiyang sepuh kekalipun, taat dhateng Allah taala, dhateng Kanjeng Nabi, selamat donya akhirat. Allahumma amin. Pun mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يسر لنا أمورنا ولا تعسر علينا من خير أمور الدنيا والآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. Saderengipun kula tutup wingi nika badhe kula paringi sholawat mangke dipun bagi ngeten nggih. Nek kirang pangapunten motokopi piyambak sholawat ingkang dipun amalaken setiap malam Jumat minimal ping sepisan. Minimal ping pisan ajeg insyaallah benjing umpamane badhe sedo dipun rawuhi Kanjeng Nabi sampai badhe dipun sukaaken teng liang lahat. Allahumma amin. Niki mengke dipun bagi. Saking kaula kira langkungipun ya pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.